Paham ya? Terus masalah subhanallah itu termasuk artinya ngoten. Jadi maha suci Allah niku macam-macam. Lah yang keempat ini sing elek. Ini rungokno tenan. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajjub. Ta'ajjub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironis subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini. Ma'ruf Al-Qarsi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya, Mas Subhanallah artinya kan mau suci, Allah yakin gitu, yakin, ya. Suatu saat ada seorang mursyid, kalau nggak salah itu Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul, keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Bu tirakate ngelangkai Abu Yazid, ngelangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok ada usul-usul? Sementara ibadah saya sedang ngelangkai Anda. Jadi Abu Yazid, apa usul itu gampang. Karung ning gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedeliku itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah to bisa. Kedeliku ning guri itu dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedele saya itu kamu bawa ke pasar, angkat di bawah napa? Diangkut ning apa kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fa wa kadzabta ma sabata wa walakin sabata nafsak. Waduh kok Abu Yazid. Yo iki cuma kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antap ala hadal fi'lah. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas lakoni ngangkat. Kan. Terus kowe muni subhanallah. Saleh Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima. Subhanallah aku mau tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya. Bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane ada muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ge yo, tak dicurigai wong ada muni apa? Timbang muni subhanallah tapi paham yo, dadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Abu Yazid itu kok Fawwa masak tahtawa walakin sabta nafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Walau rata-rata wong alim sing alim alamat tenan para pangeran biasa. Kulo kerja iki biasa ra ketunan. Kulo sak saiki teng pasar biasa. Lugu teng parkiran, lugu ning rusuh biasa. Karena saya itu khawatir, kalau saya pakai status saya, aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Misalnya kula misalnya krungu ana wong ora seneng kula, misalnya napa mboten ate kula kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, wa masa tahtawa walaki sabta nasab. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lho nek Allah kan gak ngarah didosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya. Makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi tinggu nasbihno awake dhewe-dhewe. Lalu urip wis di mais kayak biasa gini. Kalau itu masalah di utang, di masalah juga. Ya saya punya dosa punya. Tambah nomor tasbih di urusan pangeran. Yang penting kita mau tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku ana tenan sampeyan menjadi ahli jannah ya amin wis pokoke ya. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to ora? Wis jawab e. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune ngaku bego apa kowe. Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku coba edok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah iku golek kontraktor sing sanggup nggih kedalaman. Jadi wing-winge iku lho.
kanggo para arsitektur sak donya. Kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok paku bumi mau piro? Piro? Paling berapa puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak kan rokok kedalamane. Ojo nyontono kowe nesake. Iku mulai wong diceblokno tok ing ngisor yo ngenteni piro? Jero tak gak iki. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Allah kuwi jajarene wayu-wayu. Nah wes yakin ya, nak swarga bentuke ngono iku neraka yakin ya. Nah, ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya iku kalimat la ilaha illallah. Wa bihadzal kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka be swarga digawe iku Allah gawe ukuran sing lafadzno la ilaha illallah pas didapok swarga, sing orang lafadzno blas atau menolak didapok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah iku sing lafadzno dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Artinya betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dahsate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah kamu digawe angel-angel nggo apa ya mau kowe kutok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Iku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah sing ora enak. Berarti akhirnya langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Nah, terus ana kata-kata ta mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno mergo ngoten. Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kayak aku di Barokah ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku rugen ben. Wong kafir ya ben tak kei kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitannya dunia mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana ini disebut fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ini ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane itu? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? La ilaha illallah sing asli ki sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong apa dawuh palam ngerti ku ilmu. Ora penting napa jumlah. Karena kula jumlah-jumlahan jenengan yo akeh jenengan jenengan wong nganggur. Moco piro wae oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki ngerti ya. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe yo digawe krana kalimat la ilaha illallah. Nah, itu yang disebut kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha numpat insyaallah ta'ala nawa minal amin. Jadi kalimat ini luar biasa. Lalu kalau suwon sing ngaji teng mriki ambil tahlil aja suwi-suwi atau terangno senajan to sak kalimat rong kalimat itu terang. Yen teng naruhanu nak tahlil suwi-suwi ra kiyaine kula saiki cepet. Dosungkan lho. Agar kiyaine sing sepuh tahlil suwi terus sedilullah sing penting wong ikhlas. Nah ikhlasnya ping 3 ya ping 3. Penang nang wis penting napa? Tapi dari kiai iku yo ngono. Wong-wong biasane go sedih lho ya repot suwe ya ora ikhlas. Atok suwi ben ganjarane untuk suwi waktu. Nah. Ngono-ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar, ngger tahlil diben bae iki sing mburi sampe waduh ora suwi. Tapi agar semua baru tahlil diben Gus Pak wah cepet mesti. Dan tahlil kalau cepet. Mula anut Kiai Sarbini, jadi Kiai tinggal Istanbul pertama ini jenenge Kiai Sarbini. Dia kira ada cerita orang sanate nanti. Tapi orang sanate orang kita tapi kalau gitu. Nah tenggene dunia pesantren apa dunia nopo lah istilah ini ono jenenge Istanbul. Quran iki gedene cuwili. Riyen sedurunge fotokopi sakniki sing didol-dol opo iki. Aku teng Kudus Muslawewu nih, teng Pasar Kliwon nih. Sing Istanbul apa? Cuwili nih. Mau kadang wong Solo Jakarta aku lah tak karung. Istanbul apa? Cuwili gawe koyo kuno digawe jimat gitu.
Mboten nek sing asli dene sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini niku nggih generasi keempat gitu, yang daerah Kulo. Nah, dia terkenal wali itu senang nggih sambut. Jadi ini nggih mau bapak. Terkenal ini Kulo gak ada tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku ora seneng perkara nek aku sapal sambelnya wong. Mbok golek yo oleh wae nek ketemu. Nah itu dulu itu ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi. Beliau karena ya wong alim saya naik dhewe, saya naik udele, saya naik. Walhasil teko kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki kula urusan kata mulai. Mau maca pisan kok. Sing gawe mangkel, perkara di sebelahno sapi mau nglafal lalu pisan terus mulai. Walhasil suwe-suwe kang seminggu itu dengar kalau Soibul Bait itu gremeng perkarane wis di sebelahno sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, sesi wali emosi juga tersinggung. Jadi udah ngomongnya jadi. Udah ketok wit itu kelompok cara pergi glugu ya. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajan lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat dong. Ya jompat kan wong sisi tok kosong. Sekitar bini teko disen wong agak muni bisu langsung jumpat. Bisu langsung jumpat tapi nek kudu. Bis ku tok wis jumpat apa meneh nganti bak. Saking keramat iki gitu. Akhirnya semua suga mantur nggih pun wonten cekak mun cekak. Saking keramat. Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikultus termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ada yang daerah Kulo itu yang gambar pertama. Nah, Mbah Khalil Bangkalan, bener wong alim aneh-aneh. Mulane kita orang alim ora aneh-aneh, Bang. Biasa ae, Ustaz. Mbah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Masari. Niku parah meneh. Karena dia orang alim ya punya pesantren. Nah, kenalkin wong mati mayit loh kan. Karena ya wong mati. Yai kula nyuwun yang nalkin jenengan. Nah, nalkin malah lucu ora kok. Kayak mutin-mutin diwaca cita-cita terus pertama Pak, merebu kan. Kalau nek eling nalkin eling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nanti sowan guru SD. Oh, ya cerdas tangan. Gus lo badhe rangklet jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Saya ujian ini mungkar nakir dibocor kiai. Saya ujian ini mungkar nakir udah dibocor kiai. Kok terima ujian? Nasional. Jadi dene tingkat kelulusannya tinggi, cara dene sudahlah bocorkan saja. Ya tentu gak dituruti sama guru-guru lain kan. Kalau gak dituruti alasan itu ini gimana? Ujiannya mungkar nakir ujian dunia akhirat wae dibocorkan para kiai, kok terima ujian ngene dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku, saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas, pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dinut tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mungkar nakir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor nong. Biasa toh. Kenapa kau imar buka jawab Allah Robbi. Bagaimana? Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Mbah Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Cio, aku Khalil di Bangkalan. Pokoknya takoki malaikat pangeran sapa, nabi sapa dijawab yo mending ngenteni Mbah Khalil. Jadi ngono tok, mirip. Engko ning jenazah liya ngono. Ya Cio aku urusan kuwate oke iki mulang kowe anggere takoki malaikat mending ngenteni Mbah Khalil yo. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Mbah Khalil iki gurune Basim Masari. Ya ampun. Dari tiang-tiang sing pengagum Mbah Khalil, jangan-jangan Mbah Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi.
Malah saiki masyhur Ki Bisri wae Gusmus Nabi pidato orang. Pokoknya nak ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongan ini rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe nah biasane Ki Bisri kok nak takoki wong mungkar nakir dari ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se yang ini iki dadine dari. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya, jadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Nah, tentu kan mereka diberi ruang berpikir lah. Di sinilah digawe itu. Terus awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Kamu saya kasih umur, di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak sing eling disalahno pangeran, mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Pun kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah ya napa wal fajri wa napa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan iki nggih diwaos. Ya nak kula ya apal mosok jene ra apal. Mungkin gitu. Pokoknya pulau sampai mungkin 7 bulan ke depan gitu. Pokoknya sampai napal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Tutolibin itu. Sanad saya ini kitab Sarah Ikhya. Sarah Ikhya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Itu pun awal banget ini nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 gitu. Beliau itu abad 13, terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Terus sarahnya Ikhya itu yang ngarang kiainya orang Jawa. Ya baik yang Yaman. Zabid itu di Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenis Ki Mahfud Termas. Paham ya? Jadi Ki Mahfud Termas di murid alim jenis Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Kiai Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Kiai Maimun. Pulau ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya pulau Mbah Mun, Kiai Zubair, Kiai Fakih, Kiai Mahfud, paham ya? Kiai Abdullah, Kiai Abdul Manan, Sayyid Ibn. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Tutolibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarang anak itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Said Hamzah I. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih Pak. Akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak, juga guru beliau namanya Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat, itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato punya adik namanya Sayyid Abi Bakar Sato, plus muridnya. Yang ngarang anak itu. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat sekali. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jadi dunia digawe ono pakanan ganti pangan, ono wedok ganti rabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafadz la ilaha illallah ramangan ayo lesu. Ya sudah begitu ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan yo lesu, wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pintar dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan ndak yo iso ngomong nek wiridan tok ra mangan lesu ra yo iso. Merdes wero awake mangan iku yo mangan ben ra lesu. Wong omongan ngono kok bangga, Pak. Yo omongan ngono kok. Merdes yo ro nek ra mangan iku lesu, mulane nek wae mangan. Mangan, lha ngono omongan ngono kok bangga goblok. Bangga yang ngomong hati wong alim iku mau neraka digawe kaya ngono jerone kanggo sing ra nglafadzno la ilaha illallah. Swarga digawe mewah ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadil kalimah. Lah karena hadil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir, Allah gawe donya, yo gawe rezeki disebut awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man. Lah nek kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dhewe Bapak Mauha, kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiran ya kaya pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, akhire pikiranku kaya
Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau. Beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haromain, Imam Haromain niru Kopal Sohir, niru dur-dure akhirnya niru Ibnu Umar, kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri, ya gurune Imam Malik jenenge Imam sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenenge Imam Nafi', Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar di guru karuan malaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah aku nganggo ngomong ramangan lesu iku wedhus ya ora. Sapi gitu apa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nek lesu yo mangan yo. Lan nek kowe lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi, tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran nangenya wong sing berpikir ngono iku ula ikakal anami balhum napa? Aduh, tekse wis kaya anam. Anam iku apa kan artine anam? Rojo kaya jare rojo. Bon ya jelas ya dados kula waca wali hadis ini dados umpama la ilaha illallah ditimbang ambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkarane iki gampang. Langit bumi digawe krana la ilaha illallah. Kok saiki la ilaha illallah dimusokno. Langit